chí quốc gia đi bỏ sọt cổ lọc. Saya tiwas dua tiwak yang nikmok sok tolok Tuhan Michael Trapp di Allah subhanahu wa ta'ala Ono Joko Budo Tumarunlo Tetepi Tetsimis Bilai Riseptiani Mekono Kusdubi Arso Mabdes Pengbi Temantek Anuk Sata Pasing Adat Widi Widono Sigro Sigro Mengkono tinon saki kato biya siap mojo temanten kaku Dan apit yayak wibi lumak sono alon tuju Iksa sono kakit Toyo-toyo siap mojo temanten kekali ambalan gantal Gantal kan dumatut suruh Yen dinulu atati Jangan satu bobrio kan sawi cibawetri Terus manunggal cipto roso karso nyang karyani Ketraset diulubur pancet isdak di satu kamani Dasar tirpobo ngirengin ngesir pobo senengi Tunggu isyarat mojo temanten Kekalihan minta akan upotoro ngidak wiji dadu Kati patrap siat mojo temanten amida antigo Sakolo siat mojo temanten kakung anggedruk bantolo kaping tigo Meminto sinu gani Yotejo kan awan no abang lan putih abrit no abrit mojo takkan pakar tingkang ijil sakit ibu Dene tejo engkang awan no petang mojo takkan pakar tingkang ijil sakit bopo Nyoktih popoko Dini ibu kan kapoko kinario Tadaik Wadaik talak broto Nawa condro doso hari teges Rikolo rumi ini siap mojo teman dan kekali Nanti wonten gugarbani ibu Laminipun sangat bulan sedoso hari Nawa condro doso hari Tupi mulut Risak binang arjo kakumus Amidak hantigo sigro Roh sarto hamiji'i Samparani kuning kangkarwo Ingelau ingelus Kendiusnya ngarani wadah pertolong lemak Siap mojo temanten kekali pingunjukan Toyo wening Kang ijil saking paredet Kutami kang ijil saking tuk pintu Thank you.
Ya cemburu. Mereka ada cemburu. Wong mati pisan kan gue sepeda to yo. Mati ning ndi? Ngono. Nek penak kene. Mati dhewe bener kali ngene ngono ngene. Ya bener, mati ngono ya kudu golek kon penak. Lah ya dulur panem. Wis saiki ngene Mas Wisnu karo Mbak Ayu iki ngemuti karo kahanan. Saiki dah patah. Dumas. Karo sik ngelak. Tutup sih, Pak. Iya. Yang saya ini saya orang apa aku nyebut kita. Kalau satu apa? Yeah.